Amit pasang kalipat tabit jagat dewa patara jagata tiga bio cemon waroko turunggo siswa teje budaya segera jemangka saking sasara busana lumampat tumuju ing papan pagelaran agung lamrenika jating para kadang putra lamrenika jating para kadang putra Turangga Siswa Teja Budaya angrasa busana tata kaprajuritan jemangka lumampah jebul saking sasara busana lumampat tumuju ing papan pagelaran agung Turangga Siswa Teja Budaya tos ayo Teja Budaya kalih lampaira para kadang putra jebul saking sasara busana sigrak lampahnya para kadang putra kadodhaene panjenengan samanti maring Durasari Sang Bapa Sakala jumangka para kadang putra jebul saking sasara busana lumampah tumuju ing papan pagelaran agung Teja Budaya Teja Budaya Bagus Pacure kados Raden Mas Bagus Permati Bagus Pacure kados Raden Mas Bagus Permati candranipun para kakang putra jebul saking sasara busana lumampah bisa ketaman pagelaran agung Teja Budaya Budaya kadodhaene panjenengan samanti maring Durasari Sang Bapa kadodhaene panjenengan samanti maring Durasari Sang Bapa Sakala para kadang putra Jawaka lumampah tumuju ing papan pagelaran agung sing gerak lampahnya para kadang putra Teja Budaya ayo
Oh ah, jos, ah, gak ngono, lo, ay, Rogo siswa teje budaya sing gerak lampahnya para kadang putra jebudul saking sasana busana sing gerak lampahnya para kadang putra jebudul saking sasana busana teje budaya Jewangkah lumampah tubuh jenenge papan pagelaran agung Turangga siswa teje budaya ya ngono lah kalah teje budaya ingkang dipun pimpin kalian Bapak Munalek nyuwun tambahi pangestu mugia pagelaran ing dalu punika dipun tabihaken saking sabikara semoga teje budaya jaranan jarane teje budaya jaranan jarane siswa teje budaya sing nemban darape sing ngiring para mantri cek nang cek sreng nurut kedabluk tikling sreng kedabluk jodet mangsa nembang kang bedece karata marmo sikra bidal ondang watya bala mangko rumahap kang para watya hanampi dawu ira tan wonten kang samya katon among nangga pendi bidal para kasaputri lamun menika jating para kadang putra sampun Bapak Ander hanggambaraken para prajurit saking Kadipaten Bantarangin inggih menika prajuritipun Prabu Klono Semandana ing rikala semanten dipun utus sami lumampat tumuju wonten Kadipaten Kediri sak perlu nglamar putri Gedriang jajuluk dening Kusumaning Ayu Dewi saka langit makaten sekedhik sikapun sejarah bab pilih wonten temangsih anggenipun kula atur saking seni tari kuda kepang Turangga siswa teje budaya nyuwun agunging samudra pangaksabitan pepidan ing wasana para waraga teje budaya lemaksor magita Paris piyak siap
Barang Teja Budaya Elvira Audio Sound System Ada Ria Kalau bocong Kolan bocong Asik ini loh mas. Penak banget loh ini Bengi ke karo kaya bengi liane ya Asik Peco loh ini Iki loh. Jarangnya waktu lulas Elvira Audio Sound System Cinta
Aku tansah kelingan nadyan manggon ana Kalimantan Kaliwangi lara lombok nyambut gawe pengen mulya sakara nggonmu nunggu nganti sabaliku ing Kalimantan lan Jawa ora bisa madhotake tresno banyu sing tak ombe kabeh tau kang dadi saksine Kalimantan gonoku nyambut gawe ning tresnaku ya mung kanggo kowe nadyan adoh ing barat mung tansah ngerasa katresnan Kalimantan lan Jawa ora bisa madhotake tresno Nyuwun sewu
boten klebu. Piantune alit mas kumis tipis lancir kuning bilih apa katon Raden Mas Janaka Ora kleru dik yen sliramu kuwi sapa kuwi sapa sajake aku wis nate perso jane lali mas apa ya mong reka-reka koreko aja dadi abdi aku pancen lali yen sliramu katon siji wingi ketok lemuning saiki tambah ayu apa bener mas kabeh nganti kamu aja dadi abdi aku pancen lali yen sliramu katon siji wingi ketok kuruning saiki tambah lemu apa bener mas kabeh nganti kamu Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mongko eling otambe murine najane sing ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tatuladan anak putune sing narosake pepesan wae arep kudu eling Yot nabai pangestu tumatang adiko saking mugya para atak tejo budaya kales ik sabiha aja
turu sore kaki ana dewa akhlak jagat nyangke pokor kencanane isi ini dumata tolak sandang kelawan pangan yo iku bagianipun mong melek sabarna rimo Tejo Budaya tambahi pangestu duwatene kasami mugia para kadak putra trangga siswa Tejo Budaya kalus ing sabika jernih wedok topo mreh kapo kambanging rasa yang disabi asam boleh sama sapon sama sane pasemon konyak kanyo ngelali
Sekarawangur kawinarno lelakuan kanggo wong kang alolan becik riku prayoga kawu ana otot pon prigetipun mewah ingkang tata krama engkastisia Tejo budaya kalesing sambi kala
tansah sepi semu among tansah katulung wawayanganmu dukang mas wong bagus Mas mo ayu linalitan bisa lali saya angram recit ati tansah rucit ati lelewang mawang bagus tansah kumantil ing sajroning netra sing sayun sing rukun apa teko sirakamas citra ing janji ayo misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnan mau mangko kang mas katresnanku bebasan tan kena tituku tak bisa dinungku jandalan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Ibang ono katresnanku saking Trogosis Potejo semoga dipun laras tembang-tembangan saking Trogosis Potejo budaya Elvira Audio Sound System sing sayun sing rukun sirakamas citra ing janji yo misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku monggo kangmas katresnanku bebasan tan kena tituku tan kena tinuku jandalan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Yep. Apa kerja bagus? Oh.
Ayo. Oi. Oh. Oi. Lah ala. Oi. Hey. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. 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 Iyo. Hot. Ah. Oh. Hot. Iyo. Ah. Oh. Ah. Wis Mas Joko. Sabar Jogi. Sasaran elektro gosok Tejo Budaya Eldira Audio Sound System. Ugi para kanca-kanca YouTuber nggih. Wonten Repal Official, BM Pro, Blora Official ugi Borneo Channel. Matur sembah sanget nggih. Bareng Torogo Siswa Tejo Budaya. Napa Mas Gugus? Yuk. Tejo Budaya, cok. hamba sumara Napa? Sabar nggih. Napa Mas Gugus? Napa Pak? Napa Bapak? Tembang punika putranipun boten kersa nggih. Kok sembarang. Oh ngoten. piye to ki wis Piye, dikokne tiket asta balik Iya. aku wis ngaku salah kondo sanyatane tresno ati saka lambe Ayo. Hot. ni seneng Oh. Halo. Oh. ya ben Oh. adem koyo dewi aja nyiksa raka tresno kuwi mesti ana gudha mawa sing tak rasa enggal dileremno ya ben tentrem kaya semono Aja sejono. ronce-ronce balati benangi lawe Nangelawe. Ubos klopo isih ngelingi Was. Hot. Ayo. Allah. nganti tuwa aku isih tresno kowe Tresnaku. najan ana kudu sepira akeh Ayo. Hot. Ayo. aku wis ngaku salah kondo sanyatane Ayo. saka tirano Hot. ana lambe Oh. sing ning ati enggal disirami Ayo. Hot. adem kaya dewi mbok wis aja sujono aja nyiksa raka tresno kuwi mesti ana gudha mawa sing ning jodoh
sepiro akeh Tejo Doyong Ojo sujono sampun kapirsa napa Mas Gugus dangdut nggih yuk saya yuk bareng Tejo Budaya Eldira Audio Sound System ugi para kanca-kanca YouTuber punika wonten BM Pro Blora Official ugi wonten Repal Official nggih Borneo Channel matur sembah sanget sampun nyengguyung anggen Pratara Panglipur saking Turangga Siswa Tejo Budaya ingkang dipun pimpin kalian Bapak Monalek nggih. Dalu punika kita sarungan kaya wajib kanthi hajat pernikahanipun Mas Ilham saha Mbak Andre Damayanti. Napa Coh minta lagu apa? Nyuwun tembang napa? Napa Mas Gugus punika Mas? Dangdut. Non manut Mbak Nadabia, monggo. Monggo katur dhumateng Mbak Nadabia, para kanca-kancanipun saking Turangga Siswa Tejo Budaya manut kalih jenengan. Nggih, ngaturaken tembang punapa sak kersa panjenengan. Para kanca-kanca manut nggih. Jantenan nggih. Iya. Oke ngaturaken sugeng dalu dhumateng para kanca-kanca seniman jararan nggih. Ing dalu punika sami rawuh ngempal boten saged kula sebataken sunggal-sunggal. Kita sarwan ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi pagelaran dalu punika wiwit ngantos paripurnaning pagelaran samangke kita saremon dipun paringi kawilujengan kalih ing sami kala. Yuk bareng Tejo Budaya Eldira Audio Sound System monggo. Yuk monggo Mas Fauzi, Mas Marno, yuk. Bareng Nadawia Mas Joko bikin Mbak Nadawia ya
nggih. Ya, Cong, wangsul nggih. Setunggal bagus setunggal wangsul nggih. Ya, monggo. Amarga tasih wonten adegan-adegan ingkang dipun aturaken kalian para kanca-kanca saking Turangga Siswa Teja Budaya. Monggo. Napa yuk wangsul nggih. Heeh. Gong kenong. Heeh. Gong kenongipun pundi niki? Ngapunten nggih. Heeh. Nggih. Walah, kok pimpinanipun sing agung niki. Tau sing bonang niki Pak, pelanggaran niki. Nggih. Yuk, semoga bareng Teja Budaya. Ayo coba wangsul nggih, setunggal fokus setunggal wangsul. Monggo. Nyuwun tembang wangsul. Bebasan koyo ngenteni hutyane mangsa ketiga senajan mong sedelo ora dadi ngopo penting bisa ngadepke ati semono uga rasane atiku mong tansah nunggu tekamu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen hatiku aku sing kelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga ra ana sewulan nanging saiki wis luwe janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe semono uga rasane ngati Ayo coba balik Jawa yuk. mung tansah Balik biar bagus. nunggu tekamu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangene hatiku Teja Budaya. kangene hatiku wangsul jam Ayo coba. Wangsul nggih. Napa ger? Minta lagu apa? Sabar Coki, bagus. Sabar. Sak tenane aku tresno kowe tak rewangi jiwa raga nanging isih kurang
jaluk tak turuti kowe malah lewo saunimu aku ora bakal citra bebasan nyawa kota alungno apa pancen iki lelakonku yen kowe dudu jodohku perpisahan iki kang tinemu aku mong ndonga mulya uripmu umpama kowe dadi duweku tak kowo mati tresnamu nanging Gusti ra kaparengake nyomong cukup semene wae nganti tuwa jenengmu tetep ana ing dada nadyan saiki kowe kena godha lara ati iki wis tak tampa lara ati iki wis tak tampa Eja Bodoyo. Gerja bagus, balik gerja bagus. Manut toko bapamu ger. Ayo cok, balik gerja bagus. Cah bagus itu rogos semua meja Bodoyo. Balik ger. Ojo gawe sesat bomo gerja bagus.